Ramene ngene nganti krungu teko lor dalan. Mulane aku metu penasaran sebelum nikah. Ayo wis aku ambek tulan. Sobek dasmu coplok neng kene. Iki dasmu neng siseri wong. Iki dasmu laiki kecekak. Dadah Mario. Aja sesingitan yen wani wae. Metu jopo. Nakal wong. Hei.
Aku balik. Ayo Col, ayo Col. Apa ini? Ayo nih. Asik. Selamat malam. Halo jadi. Wah, aku ndene adek. Oh asik. Oh gugune Wahyu Manggala. Buka sithik jajan. Ya asik. Stop. Ayo, Ndang. Apa lek kang muncul? Kowe kok kesusu pendang nang ndi Ndang? Aku ben delok ketoprak nang jadi kan. Wah, nang gone sapa? Nang gone Pak Tasri. Iku lho kang ajarane mantenan yang nganjamu. Sapa no? Mbak Pici. Walah, dina iki mantenan ya Ndang. Iya Kang. Didongakno Ndang. Dongano piye Kang? Ya muga-muga Ndang tok momongan ngono Ndang. Muga-muga samawa wa wadah warahmah. Amin Kang. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah ditimbali ketoprak Wahyu Manggala ya kan. Alhamdulillah bersyukur ngono. Muga-muga sing nanggap rezekine ora rokak ning tansaya kebak. Amin Allahumma. Sehat kabeh sak keluarga. Amin Allahumma. Nah, merek sing nonton kabeh sing mirsani kabeh sehat kabeh rezekine melimpah luah. Amin Allahumma. Amin. Ya kuwi lho Kang. Muga-muga menjadi kene kabeh panene melimpah luah Kang. Amin Kang nanggap ketoprak Wahyu Manggala ya Kang. Amin. Nanggap ketoprak Wahyu Manggala kudune ngerti ya. Ngerti piye Kang? Ngerti nang sandine. Sandine apa Kang kaya sandi ae apa iku sandi Kang? Iku lho maksude nomor HP-ne ketoprak Wahyu Manggala. Ngono kudu ngerti ya ditanggep Adik. Piro Kang? Woh, ora ngerti ya. Ndongakno ya Dik, ketoprak Wahyu Manggala iki asli saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, ngono. Pimpinane sapa Kang? Pimpinane Lek Mogol ngono. Menawi badhe nanggap langsung ae nomor HP-ne iki 081 228 1 2
Sinten? Bengi iki mirsani Wayu Manggala nang Jaya Jati ya karo diringi DJ-ne WM Audio langsung ayo aja sithik. WM Audio. Ricky Project Ise Wase. Oh. Ya, singo macane Wayu Manggala. Amja Allah. Singo tadi. Ludu. Bandek mo. Atraksine singone kaya macane. Lelelelele. Singone lunga. Maju mo. Ai, ludu. Munggah ho. Basan kowe tanding lan aku. Telung dina telung bengi ora bakal ana kemenang. Banjur ora ana kerampungane. Iki aku pengen jajal. Nek pancen kowe wong kang seti, jejulukmu pendekar suling gading. Iki bukaan dadamu. Ayo, tampanono bukaanono. Ada ono pradosa. Anser kowe kakang pradosa. Melincik kowe. Kaya pedhot otot koyo kuwi. Piye? Ayo! Ayo! Ojo Prados. Prados. Piye? Sulke jedhe maris. Sulke jedhe mas. Ayo takut. Ngendi didelokno wae? Pendekar suling gading, adep ono pradosa ae. Licik. Iye. Aja mung licik. Tanyo, iki lho pradosa. Coba piloro kakang jaga wiro sapa tulungan aku kakang. Sesuk ngadeg. Kira sapa? Kowe wong lanang. Dijuntik manis. Bakal tak kakahi ning pengarepan. Bener. Ojo kurang ajar. Kowe pengen ngerti? Ojo. Ojo Prados. Kok wenene yo? Kae bojoku Weneno aku apa ora? Kok weneno aku ora? Weneno aku ora?
Ya waduh. Aku lumpuh cendek maneh. Bapak tolong Bapak. Kamila sapa lumpuh Bapak. Piye? Lara-lara itu piye iki mau kok langsung kejadian koyo ngene ya? Mau Kamila sapa dulur kalawan kakang Santos. Ya. Padahal bojoku dilipih disampur kalawan bundelane kakang Santos. Stopo. Pak, sakit kok kulit ini. Belum. Iki ora gampang. Tambane iki golek aneh-aneh lho. Sing prayoga, ayo digowo mulih. Wis dhisik engko tak goleke tonggo. Pancen kahanan sing kaya ngene iki sing tak enteni Kakang. Nyai Sulastri, Kepiye Kakang Panutan? saka rumangsaku ora ana wong lanang sing bagya mulya amung kejaba. Kok bisa sampean kondo sing kaya ngono dasare apa Kakang Joko Panutan? Dasare wis maton, mergo apa sing dadi pangidam-idaming atiku. Aku bisa urip barengan karo Nyai Sulastri. Dina iki bisa kasembadan. Senajan to kabeh kuwi mau pangorbanan sing gedhe. Aku kudu ninggalake anak lan bojoku Nyai. Nanging aku ora percaya sautuhe karo kowe Kakang. Engko sik. Mergo apa? Ora Hmm. ana tinane wong lanang lilo lan legawa pepisahan marang bojo lan anake. Kaya ngono Pak Wadar. So, Kamangka Nyai Sulastri. kepiye Joko? Wis pirang-pirang sasi aku ora tau bali ning Gunung Kidul. Aku tansah cumondhok ning Gunung Tidar Brahan karo Nyai Sulastri. Ewon dene Nyai Sulastri ora percaya sak utuhe karo aku. Jur aku kudu tumindak kepiye Nyai? Kakang Panutan. Aku bisa percaya sautuhe marang kowe Kakang. Nanging kabeh kuwi ana syarate. Jur syarate opo? Lha mos sampeyan diladeni aku Kakang Panutan. Hai. Wong kepengin kowe iki njaluk kelon. Jur kowe awatan maneka warna, kowe ora percaya sak utuhe karo aku. Oh, sampeyan ki lak yo mangerteni dhewe to. Kepiye wae tak wantune Nyai Sulastri. Kalau aku sedih, kaya ora dikeloni wong lanang. Rasane dicekot tangan. Ngono ya. Aku ngerti watak wantumu Nyai Sulastri. Sing Nyai Sulastri iki wong sing goyang
Satemaku grogku Kakang Panutan. Piye? Apa sekirane wis marem apa durung? Lho, Eh? Kakang Panutan. Mm-mm. Gonmu ngladeni aku. Iki rasane kok aku kurang marem, Kak. Isih kurang marem. Bisa. Kamangka aku iki wis jamu lho ya. Lah jamumu iki apa? Ndok bebek campur seprit dicampuri mrica ireng pitu. Lha wong dene kok isih kurang iki jane kepiye to? Lah kok kurang rasa, Kak? Ora krasa. Ora. Ya mbok menawa. Kowe iki kok ono ae. Wis ngene. Yen pancen kowe durung marem, liya dina bisa dibacutke meneh kaya ngono. Aja mung tanduk pisan, Kak. Lah terus? Jaluk sampean karo aku iki kudune tanduk ya ping 7. Wah yo, iso-iso boyokku pedhot tenan iki. Wis tak gampang. Kok dhisik Kak. Ana apa? Sampean iki aja mung seneng-seneng. Mergo apa? Iya Apa ya. sampean ki lali? Lali perkara apa ya? Telung dina meneh ki bakal malam 1 sura. Heeh. Adat lumpiane yen malam 1 sura sampean kudu apa, Kak? Aku kudu nyawisake saji wujud prawan 40 cacahe ning Gunung Ijo. Lah wis apa mbok cepake apa durung? Ya durung. Sampean iki piye, Kakak? Nganti aku lewo sing kaya ngene iki sing kebangetan iki kowe, Nyai. Sa, kok iso sampean iki luputke aku luputku manggon ndi? Lah kok ora, saben-saben dina kowe iki mung tacan njaluk kelon ae nganti aku ora mikir perkara kuwi. Lah iya. Aku dhewe yo lali. Wis ngene wae. Piye? Aku tak kongonan karo Gendon Sekayon ya. Ono yen ninggal, Kakak. Gendon! Sekayon! Ora gogorene kabeh. Wonten menapa? Telung dina niki lah tanggal 1 Sura. Ya to? Nah, rening kowe iki dadi gogol ana ing Gunung Tidar iki wis suwe, mesti ngerti adat lupia sing wis lumaku ning Gunung Tidar, saben-saben tanggal 1 Sura aku kudu ngopo? Bancaan! Ya, Ayam panggang kok lali aku. mangan. Sing kowe iki kok panganan. Lah blok pripun? kok. Tanggal 1 Sura iki bacaan Iya. ayam panggang. Kejaba bancaan ayam panggang apa meneh? Coba dieling-eling. Ngawuske sesaji. Nah. Ya wis ki sesaji Nggih. wujud prawan 40 cacahe. Wah, akeh men. Akeh ngono pancen kudune kaya ngono. Nah, mergo kuwi mau kabeh kanggo piranti keng supaya ing mengkone aku dadi menungsa sing jiatuk blegutuk dugdeng samalane. Kalau kami kuwi mergo tanggal 1 Sura iki kari 3 dina. Kowe kabeh tak perintah keng supaya golek prawan-prawan ki mau, ya. Lah saiki. Ora bar bodo. Oh. Yo saiki saiki beda. Kepiye, Kakak? Aja nganti kowe lan aku tega marang Gendon Sekayon. Kowe becik ayo dilapake. Ayo, Kakak. Wis,
guri-guri wit. Kon ana perawan liwat, cegat, cuwekel, nggo sesembahan. Ayo. Mari kita. Ayo, pilih saya. Sapa tulang. Woi. Apa? Tanggung jawab. Hei, iku ora kandhane tulang. Kandhane. Kira-kira wis entuk apa durung? Sampun. Wis entuk. Sampun. Piro cacahe? 44. Lho. Sing tak butuhke mung 40. Sing 40. Pinangka apa? Nggih lho, ngertos jenengan. Nanya takon karo kowe. Pripun? Nalika kowe nyolong prawan-prawan nganti konangan apa ora? Konangan taremu. Konangan. Kowe Konangan. Oh mau iku. Iya. Walah, konangan. Konangan iki, Kang. Terus sakwise konangan, gelut. Dadal. Mesti menang. Kalah. Piye? Aja nih. Lho kowe iki kalah. Ojo. Pripun iki Nganti pripun? kalah.
Yen pancen kaya ngono kowe ora ana gunane lho becik kaya Maksudin piye? Kula gelut-gelut kali wong Desa, yo. munggah gunung. Kowe kalah munggane Gunung Ijo. Ya, terus nek tak kerutuk watu, blang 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 blang. Wong desa modyan kabeh. ngono. Ah, Kaya ngono. aja ngamosi Yo, aku lho. yen pancen kaya ngono, rening prawan-prawan wis dikumpukke, kono sembelih. Oh, nggih, sebelah. Kakak, Nyai Swasti ki piye? rasane atiku kok durung percaya sak utuhe marang Gendonan Sekayon. Yo karep Kula ning papan iki, aku bakal narinti marang Gendonan Sekayon anggone mateni kabeh para Iya. prawan. Nanging mulai ku karo kowe, Kakak. Kowe aja ning ndi, sampean nang papan kene, nganti sampean ninggalane tindak. Aja takon dosa kethek. Oh iya. Jadi yo, Kakak. Janji. Tenono nek kowe ngapusi karo aku. Cakap ngerti kaya ngono. Iki cetha. Sedelok meneh ing jagating pesilatan. Ora bakal ana sing konan iki kasekten Simolodana. Jalaran. Kasiati titipawan siji. Marang dewek nom kaping pindho nambahi kasekten. Kula kanthi kuwi. Dina iki ora bakal ana menungso sing bisa ngalahake Simolodana. Bapak, Wilis kangen karo sampean, Pak. Kangen. Terus Wilis tumekono ing kene, mergo iki mau Wilis bakal ngajak bali lawan Bapak. kok nganti Wilis ngejak bali karo bapak sak tenane ana kahanan napa ning omah? Sak tenane ning omah simbok loro, Pak. Simbokmu lara. Simbok loro. Njur kowe kepengin ngejak bali karo bapak. Kuwi bener, Pak. Sik, aku tak takon karo kowe. Kabeh kuwi mau penjalukmu apa penjaluke simbokmu? Kabeh iki penjaluke Wilis kok, Pak. Tenan? Ora ngapusi bapak? Wilis ora ngapusi, Pak. Ya, yen pancen kabeh penjalukmu Wilis, bapak bakal nuruti apa sing dadi karep. Jadi Bapak gelem bali. Ya nanging ora bareng karo kowe, mergo isih ana pegawean sing kudu tak rampungake. Kowe bali luwih dhisik, mengko genti tapak bapak bakal nyusul karo kowe. Ya. Nanging yen aku bali luwih dhisik Bapak ora ngapusi to. Ora, aku ora bakal ngapusi karo kowe. Ya wis, yen ngono Wilis bali luwih dhisik, Bapak tak enteni nang omah ya, Pak. Tenang sampean aja ngapusi ya, Pak ya. Wilis. Sing gedhe pangapuramu gedhe. Satenane bapak tresno karo kowe Wilis. Nanging mriko kabeh mau kalah. Teko ora teko mentolo ora mentolo. Aku kudu ninggalake kowe. Sing gedhe pangapuramu. Ngono kelakuane mengguriku. Karo kowe iki apa, Nyai? Dadi kowe ora rumasane apa dosa lan luput. Ning aku ora rumangsa lamun tok aku luput karo kowe, Nyai. Wong lanang kok kowe becik mati. Oh, sik. Ana perkara iki dirembuk, Nyai, ya. Atiku loro kakak panutan. Lah kok nganti atimu lara? Bocah wadon sing tekone papan kene ana sapa? Bocah Ngapusi kowe. bocah wadon kuwi mau. Sop. Kuwi mau anakku Wilis. Anakmu apa anakmu? Anakku Wilis, Nyai, kiting petane bakal dompet iki lho. Gek kuwi demenanmu kakak. Ora, Nyai. Iku anakku Wilis. Kok iso tak percaya kabeh tembungmu? Ya kene ora. Yen kuwi anakmu, Iya. kalamun kowe ngapusi karo aku aja takut dosa ketak. Alah, yo get-geti wong ae tak kene lho, Caca. Aku wis gegetan. Engko nak kena tenan, Kena ora tenan. cocok karo bayarane. Aku wis gegetan kuwi tak pateni kowe ya. Iya, mau pateni yo pateni. Ngene,
Sakmenane nganti anakku Wilis temeka ning papan kene. So, Iki weneh kabar karo aku. kabar apa? Yen bojoku dina iki lara. Bojo mlara? Kok ana broko? Aja ngono to. Lho. Wis cetha. Kowe iki arep bela bojomu? Ora teges aku mbelani karo bojoku ora. Ning anakku Wilis iki njaluk supaya ora ketang sedelo aku bali. Sampeyan arep bali ning omah? Pancen kaya ngono, Nyai. Mergo aku mung kepengin nuruti apa sing dadi karepe anakku Wilis. Mula tak jaluk kanthi banget. Mergo Wilis iki bocah isih cilik, aja nganti kempet mang perkarane wong tuwa, Nyai. Dadi cetane sampean ki kepengin bali. Kepengin niliki bojomu sing lagi lara. Ora teges aku kepengin niliki bojoku iki ora. Nanging aku iki mung nuruti apa sing dadi karepe Wilis anakku, Nyai. Wis. Ngene Kakang Simon. Piye? Sampeyan entuk bali niliki anak lan bojomu. Nanging mulingku Kakang. Sampeyan entuk bali tak wene wektu 5 dina. 5 dino. Yen to wis suwene ana 5 dina kok sampeyan ora bali ning Gunung Tidar. Aja takon dosa, nek bakal tak sumusul tak pateni kowe Kakang. Ngono. So, Ing semu Nyai Sulastri ora percaya marang sekepaing kandhat. Ya, ora apa-apa, Nyai. Yen pancen kowe ora percaya, kena mok buktekake. rasane ngatiku kok ora percaya sak utuhe marang Kakang Panutan. Mula ning kene aku bakal sumusul marang Kakang Panutan. Titenono kowe Kakang. Wilis bali, Mbak. Ketemu karo Bapak. Simbok ora usah dadak kuwatir. Wilis mau wis ketemu karo Bapak. Bapak wis tak kongkon bali kok, Mbak. Simbok lorone saya suwe kok kaya apa ya cek bisa simbok bali marang yen nganti simbok wis ora iso kuwi karo jarane piye wis Simbok aja ngomong sing kaya ngono, Mbak. Simbok mesti bakal mati. Teni sawetara, mengko Bapak mesti bali kok, Mbak. kene wis gelem goleki marang bapak simbok yen atine simbok tetep kaya iso simbok kuat yen to bapakmu bali Percaya karo Wilis, Mbak. Bapak mesti bali kok, Mbak. Wilis, Suarane Bapak, Mbak. aku sing bali. Bapak wis bali, Mbak. Ngene Wilis, mergo iki ana bab sing kudu tak rembug karo simbokmu sawetara kene mburi. Nggih, Pak. Aku sing bali, Mas. ku matur nuwun sampeyan Nanging sakwise aku bali aku takon. Pitakonku iki wangsulana. Aja tok tambahi, aja tok kurangi. Sopo sing kongkonan karo Wilis keng supaya nusul aku ning Gunung Tidar? Sopo? Piye? Baleni sepisan meneh. Sing kongkonan kowe batingan. Jane kowe iki iso mikir apa ora kowe iki? Kowe iki jane iso mikir apa ora? Hah? Aja tupek kowe bisa kongkonan, jan kongkonan sakaramu. Saya kudu kowe mikir, Nyai. Hah? Kuwi
Wilis kae bocah sing isih cilik. Kamangka Gunung Kidul lan Gunung Tidar iki ada tebane. Coba saiki pikir. Kok umpama nganti Wilis iki cilaka tengah dalan diprawoso kaya wong lanang sedang jalan, sapa sing kelangan? Kaya ngono kok iso mikir. Wong tuwa ora diutak kaya kowe, Go! Aja nganti tok kaleni mergo anakmu iki cecah cilik. Ngerti ora? Ose, aku takon karo kowe. Kok nganti kowe kongkonan karo Wilis ing supaya nyusul aku ning Gunung Tidar. Pawatanmu iki apa? Aku kepengin sampean nggone karo aku. Dadi pawatanmu loro. Nganti kowe kongkonan karo Wilis ing supaya nyusul aku Gunung Tidar. Masih. Loro iki wis dadi pegaweanmu. Jane aku iki gumun karo kowe. Lho menungso larane karo warase kok akeh larane. Tinimbang saben dina kowe iki tansah ngrasake lara lan lara. Luwih becik kowe iki ndang bongko ae. Karo bojo kok dongane ngono to, Kang Boy. Mergo anyel ati kowe iki anyel. Atiku iki pegel. Coba pikiran saiki. Aku nyambut gawe. Bebasan silat anggo sikil anggo silah. Aku ora ngerti rino, ora ngerti wengi. Pampreku aku kepengin ngumpulake bondo lan donya. Nek kabeh ku mau sprong pemorotan keguna, mergo tak nambahke kowe. Saben-saben aku tuh klombok wis waras. Nek saben-saben tambane tak kowe lara nek jenenge iki. Nek kenapa kowe iki? Loro yo, Kang. Kang, kene aku ngongkon sampean bali. Sopo ngerti nek aku mbok tunggoni juraku mari, Kang. Piye? Mari. Kang supaya aku ngunggoni karo kowe. Lho, wong lanang endi sing betah ning omah? Yen to saben-saben aku bali disuguhi wong lumrah-lumrah karo tuwa gombal karo diapormu. Yen pancen aku kepengin kowe tenem omah, kudune kowe iki kaya tangga teparo kae. Alise kurang kadel dikandeli. Kurang putih dipedhaki. Lambene kurang abang duweni gitu ora kaya kowe. Oh, tuwa gombal, lumrah-lumrah lara-lara terus ae. Ora ana betane omah piye? Sikut sisan malah. Aduh, lara. Urung. Kang, lungguh, Kang. Ana apa? Aku pengen sampean jejer karo aku kok, Kang. Jane aku wegar kurang penyakit temang. Kang. Alah iki lha apa? Manjan ngene tak gene. Kangen yo, Kang. Kangen apa? Piye? Matane picek wong iki. Lho kowe kudune iki mikirke laramu. Lho kowe iki lara kaya ngono lho, tega-tegane iki mentolo-mentalane iki kondo sing kaya ngono dalem tak kelone. Upama kelakon tak keloni iki ora mari malah bongkok. Mungso kaya kowe. Aku ngerti ngono aku mbok keloni aku terus mari. Piye? Mbok keloni terus aku mari. Tenan? Keloni tenan? Ora buta. Dapat sisan biasa malah isine wong kelon karo kelon tok. Urung mangan. Ancene wong diweni mangan karo sing digawe kok malah. Wes. Dadi nalika aku metu keliran iki, sego mlebu. Lah iya sego mlebu. Engko nek aku wis keliran, sego entek ngono. Mateni wong iki. Wah, yo. Arepmu piye? Njaluk mangan. Dan sedelok. Aduh. Wes. Ini. Ana apa, Pak? Jare kakane simbokmu
wiwit esuk nganti bengi kaya ngene iki durung mangan. Pancen bener sih mbok ora gelem mangan. Nah, iki mau sambat petenge luwe. Ono dukuke mangan. Apa niki? Mburi. Undal-undul kaya bebek entok iku. Kowe mau sambat ketemu luwe, njaluk mangan, iki wis tak pekke coba tamanono. Piring tamani, lho piring iki tambane. Namani piring ora kuat. Lho piring iki labote sepiro to, Sik? Ewan dene ra kuat nampani, Piye? Jaluk dulang. Wong wedok lho. Piye goco? Goco tenan. Wong lanang gak diperintah kaya ngene kon ndulang lho pangkatem iku lho apa kowe? Jene lagi loro. Ngono. Ya, wis ra apa-apa. Tak turuti mergo ora ketang piye wae, kowe tak jak omah-omah. Ha iki duwe anak siji wilis tak turuti. Kowe nak njaluk dulang tak dulang. Sithik-sithik apa akeh? Sithik-sithik ae to, Kang. Ngopo kok sithik sisan gawe sing akeh-akeh nak kloter ben mati ngono. Ya mati. Mari ngono lho, Kang. Yo mari. Sini kok mati terus ae. Mangap. Iki iso mangap ta ora kowe iki? Ya dipeksa. Ben segone iso mlebu ngono. Ojo ombo. Malah melet kaya slira. Mangap ya mangap sing ombo. Yo, pangan. Pangan, lho, pangan. Pangan! Saya ngerunak orang ngajar kalau lan. Aku ngerti sampe. Lah kowe iki mau adem apa? Aku iki wong lanang kecil katut. Kok kuat? Apa aku maju baturmu ngono iki? Apa aku maju buramu? Katemu kok. Bajingan. Wong wedok ora ketoni sing ngangelno wong lanang. Piye? Iki urung kapok. Urung kapok cecek longkong sisan. Wong kok malah. Tunggu. Nganti kowe iki tumindamu sing kaya ngono ora ngajeni karo wong lanang yo kaya ngene iki udo-udoane. Balene ora. Nganti pisan meneh balene aja takon dosa kowe. Tak pokrek gulumu kowe. Mati yo gen. Apa nah kangkek terus ae. Kowe nyelak. Jaluk ngombe. Yen pancen kowe ngelak kepen ngombe, rengkang dhewe aja kok karo ngono. Rengkang. Gerakan kono. Yes. Nih. Yo. Kok segane iso kocar-kacir to, Pak? Yo iki kelakone si mbokmu. Mangan ora ana lawuhe yo sego dibuahi sakarepe dhewe kaya ngene. Aja niru. Surah apa kok tak resikane, Pak? Ini si mbokmu sambat ngelak cukup ngombe. Nongas nangis tak igoni malah kelep kowe. Iki banyune, Pak. Apa? Kowe ngene apa? Amani.
Abang bayi, Abang bayi. Nampani kendhiae ora kuat jane otot-otot do pedhot ngono piye? Heh? Otot-otot do pedhot to piye? Kowe njaluk ngombe? Mergo ngelak. Padha ae aku bengak-bengok ya ngelak. Seger ade ora. Oke. Bendang mlebu banyune. Angkat. Asam minang baik burung abang, kecok burung garing kewan dene, kok balek iki kowe. Ngajeni bar pisan kawong lanang kowe. Ngono dene muni kapok, kapok opo? Balene ora? Hah? Nganti pisan baleni aja takon dosa. Ora usah dol tangis. Wis entak welasku karo kowe. Menang. Darsi. Bendang cetha perkarane. Apa saben-saben aku bali aku tansah miloro karo kowe. Mergo aku wis ora seneng karo kowe meneh. Ndak ibarate sego, kowe wis mambu ora kena dibiadok, ngerti ora? Malkapor. Dino iki aku wis duwe bojo meneh. Sisan ki malah. Sik to, Kang. Wong wadon iki sapa? Lho iku bojoku arep bongko iki. Iki bojomu? Iya. Lho, jebul iki bojomu sing arep bongko, sing arep diar iki, Kang. Oh. Upama kowe ngerti, upama kowe krungu apa sing dadi kandhane ki malah gregetep. Lah tembunge Lho piye? kahanan lara kaya ngene arep mati. Lho kok isa-isane kowe njaluk kelon karo aku. Abang bayi. Lho wong arep bongko kaya kowe kok njaluk kelon. Umpama tak lakon kowe dikeloni kowe njabuk biar. Jawab. Apa? Iki bojomu, Kakak. Iya. Jenenge sapa, Kakak? Akoni dhewe ra kena. Iki sampean jare bojone. Kowe sapa? Aku Nyai Sulastri. Nyai Sulastri. Apa? Kowe paribasan guyu ngakak kaya macan. Wis pas jalaran tumindakmu ora. Apa kowe ora payu omah-omah? Ora payu ndek bojo yen to kowe ora ngrusak omah-omahe. Ngerti yo? Yen to kakang panutan iki wis duweni anak lan bojo. Kok ya kono yen to kowe pengen duwe bojo kowe golek wong lanang sak liyane bojo. Omongane wong sekarat aku bongko yo ngene iki.
Sulastri. Mergo sepet pripatune bojomu sing arep modiar iki Kakang. Ning kene aku nantu marang kowe. Kowe abot aku apa abot bojomu? Kalamun kowe abot aku Kakang, tak enteni ana Gunung Tidar. Hei! Hei Sulastri! Hei! Masih. Lingo karo anakku sampeyan lali karo aku rapopo ojo lali karo anakku. Bab perkara kuwi ke rasa kuwatir. Masih. Kowe mesti wae krungu apa sing dadi kandhane Nyai Sulastri. Nyai Sulastri nantu karo aku. Kang supaya aku milih siji antarane loro. Antarane kowe lan Nyai Sulastri. Kula kanthi rungokke tembungku sing pungkasan. Bab perkara iki aku abot Nyai Sulastri. Wiwit dina iki aku ora bakal ngancikake sikil ana ing Gunung Kidul. Nanging sadurunge aku lunga saka Gunung Kidul, aku bakal titip mulih karo mergo Wilis manggon ing Gunung Kidul bareng karo kowe. Kula wentan wis kanthi saap-api. Kang supaya dadi bocah sing ngerti marang sopan santun. Nanging nganti kleru kon kula wentah Satma Wilis dadi bocah sing kurang ajar. Aja takon dosa, tak ketok. Endi kok iso pecah? Jane ana apa to, Mbak? Bapakmu wis ora bakal bali ning Gunung Kidul. Lah kok iso bapak ora bakal bali ana ning Gunung Kidul, Mbak? Jaran bapakmu wis duwe bojo maneh kedadak barang bocah wadon. Bapak duwe bojo meneh, Mbak. Sing